Artine kuwi apa? Lombok uyah gula terasi jeruk bali dasare waton Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Wah. Kang Gareng. Piye le, Truk? Bagong dalem Mas e. Wah. Alhamdulillah syukur kunjuk ngrasaning Gusti. Dene wis diparingi wujude kesehatan lahir lan batin saengga awake dhewe iso kumpul ana kene. Ya kuwi ana ing rangkaian acara wayang virtual. Wayang virtual? Heeh. Iki minangkane pamundhute sapa Mas e? Heeh. Iki minangkane pamundhute ya kuwi sing kagungan hajat Ibu Cynthia Jasi. Ngono? Heeh, saka Hongkong. Kula ngaturaken matur nuwun tanpa pepindhan kalian para
Inggih punika rombongan Astabrata Group ngaturaken sembah sungkem pangabekti karana sampun pinercayan kula sak kanca awake dhewe ketiban sampur kon mayang ana ing kene. Ana? Ya ki mung gayeng-gayengan wae. Wong kuwi biyen ki nadar. Nadar ya, Tru. Dene nadane wis diluwari ya wis. Ngono. Matur nuwun, matur nuwun. Luar biasa. Dasare iki ana ing taun sing baru. Ya, tentunya dengan semangat yang baru. 2021 Mas. 2021. Kowe ndonga apa le, Kang? Kanggo taun sing baru iki, taun sing anyar. Ana ing kene kowe ndonga apa? Kowe iki anak paling ragil dhewe ya ta? Nek iso udu donga kanggo taun sing iki 2021 kowe ae donga apa? Coba. Ya donga muga-muga ndang oleh tanggapan ngono lho. Tanggapan tanggapan piye? Ayo kena to ya. Wong piye alame ya wis kaya ngene. Jare 3M ya dilaksanakan wong kuwi anjuran pemerintah kok, Gong. Ya kuwi jaga jarak, pakai masker karo cuci tangan. Kuwi anjuran pemerintah, pone iki pandemi iki urung berakhir. Isih akeh kurban-kurban tambahan sing positif COVID-19. Mula awake dhewe bisane mengantisipasi ya kanggo sarana wayang virtualan kaya sing digelar bengi iki, ngono lho, Le. Ngono ya. Mula nek pengen nanggap sing kira regane rada miring nanggap apa sing ngene iki virtual. Mengko nek wis pandemine bar larang neh kandhani kok. Aja ngono kok. Mungkin arya geguyonan. Ning sing genah awake dhewe ngaturke panuwun, uga meng kepareng ngrawuh sing ya kuwi taring sambutan Bapak Supianto kang wis tak anggap kaya bapake awake dhewe sakanca. Ngono ya, Tru? Luar biasa, luar biasa. Wayang virtual sing kagelar ana ing bengi iki. Ya. Ayo guyon karo mlaku, guyon karo mlaku. Iki saka pamundhute sing gadah sing kagungan damel. Piye, Tru? Iki adikku Niken Salintri ya kon kepareng ngregengake kahanan. Oh ngono. Ya. Monggo Dik Niken, ayo jumeneng, ayo diringi sing kepenak tutang tang tak dadang tang. Ayo. Monggo ya, Dik ya. Alhamdulillah, wilujeng dalu, Dik. Wilujeng dalu. Cek. Nggih, sugeng dalu Mas Akbar. Alhamdulillah, pinaringan sehat toh? Alhamdulillah, pangestune sehat. Budal saka Kediri tabuh pinten wau? Jam 8. Oh, jam 8. Nggih. Dalam perjalanan lancar? Alhamdulillah, mboten wonten macet. Amin. Oh, walaupun tahun baru ki ora ana macet ya? Ndak ada. Wong tahun baru ki malah sepi mampring kok. Oh, ngono. Iya. Dadi ora terganggu dalam perjalanan ngono ora ya? Ndak, alhamdulillah. Ayo sapa-sapa dhisik marang netizen. Sampai-sampai anu no di anu lho, netizen yang anu di YouTube.
anu. Pemirsa yang Oke. memirsakan ana ing YouTube. Iya ta? Yang mendelok di YouTube. Ya, Ya. yang memelototi. Salah piye to? Oh, ya. Ini disapa dan diucapkan tahun baru ya. Nih, Mangga. sebelum saya menyapa, Mm-mm. ini saya minta untuk mic-nya agak diunggahkan sedikit. Nah, aja munggah-munggah kok ketatap lambe no. Nek munggah-munggah nemen. Gak apa-apa ben ketok banter. Oh iya. Oh anune to, Diunggahkan. volumene to. Oh iya, volumenya. Cek Nek cek bikin cek mbok sudah. unggahne yo. Siap. Terima kasih. Mm. J, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Bu, adik-adik, mbah-mbah, kakek-kakek, nenek-nenek. J, sugeng dalu dipun tepangaken. Masuk tepangan iki, Mas? Yo ora usah ning menyapa-nyapa, mendoakan. Oh iya. Sekarang adalah tahun baru. Iya. Semoga semuanya sehat selalu, Amin. menjaga diri, Amin. terus piye ya, panjang umur, Amin. ya terhindar dari penyakit. Amin. Nah, Amin, terus ya Rabbal Alamin. pinaringan rezeki sing kathah melimpah, Amin, ya, terkebak rezeki. barokah. Amin toh. ya Robbal Alamin. Ya wis, Ah. intinya doa yang terbaik. Pokoknya impianku di 2021 iki pokoknya terhindar dari penyakit, semuanya sehat tentunya. Terus muga-muga doaku ya terkabul. Amin. Amin. Ngono lah Mas, pokoknya Mas. Jadi sehat awake, tapi sing luwih penting iki jadi ekonomine ya sehat. Oh Gitu. iya, siap. Impiannya sampean di tahun 2021 apa Mas? Impianku ki apa ya? Ayo, lha apa? Aku ki nek ngimpi ki mesti basah ya. Impian. Iya toh maksudnya maksudnya ki piye ya? Maksudnya ki impianku ki akeh ngono lho. Oh, akeh. Oh ya target ki banyak. Ya berdoa saja semoga di Ah. tahun 2021 terkabul. Loh, amin. Amin. Tentunya doanya sing apik ya Mas. Yo no karir tentu Iya. semakin naik ya Ye, toh. amin. Pendidikan karir yo semakin lancar. Ya, Ya, amin, toh. amin, amin, ya Rabbal Alamin. Jangan ada godaan-godaan. Ya toh. Je, Ibaratnya harus- wit kuwi saya dhuwur, angine saya banter. Ya toh. Nggih. Dadi wong iki kudu sing tumemen, tumakninah, istiqomah, husnul khotimah. Apa husnul khotimah? Je Mas Dalang Ya. iki pripun? Loh, ini jarene elek kancane. Enek to? Ayo, ayo. Nah, Piye, piye? iki ditabuhi tahlilan apa iki? Apa? Ditabuhi penake gaweke sak anu wae. Napa? Ora ketang ditumpakne perahu wae, perahu layar, perahu layar. Oh, perahu layar. Dangdut, heeh. Ya, mriki Mbah Yatemin, Truk. Heeh. Wah, iki seniman senior saka Nganjuk. Heeh. Wah, niki kula wonten gandengane ngoten to. Loh, ada. Wonge Oh. ganteng, bagus. Oh, ganteng. Satria bagus tanpa cocok. Napa kados Aliando Syarif? Loh. 11 12. 11 12 niki. Oke, aja nganti 11 15. Tuh, ya. 11 12. 11 12. Padha karo Meneng karo gantenge. ini semangat Mas. Aliando. Oke, ya. Padha plek karo Aliando. Iki- Ora ketang sepatune, ya. Oh iya. Waduh. Iki yoga-yoga sehat? Oh, sehat. Semangat ya. Semangat. Semangat. Pokoknya lek enak aku ki kudu semangat Lah ya. iya no. Semangat. Sing paling semangat ki sing ngembul kan. Sing ngempoli sing ndi sing ngempoli? Lho sing ngegong kae. Oh iya sing ngegong. Ambak sudah. Ambak sudah Ora tua. ketok. Ya, Oh iya. Ayo Mbah Yatemin, munggah Yatemin. Wis munggah. Lah arep tak gene perahu layar wis munggah. Aku wis munggah. Iya, bagi ya. Ya. Wilujeng dalu Mbah Yatemin. Wilujeng dalu, Dik. Iya, iya. Dik niken. Dalange apa iki no? Dalangnya bukan yang ini. Bukan yang ini. Iki loh dalangnya. Iku sinden. Iki loh. Iki dudu. Lah apa? Iku tukang kebon. Ngawur. Oh iya, suka dalu Mbak Yatemin. Aja dilone tukang kebon ta. Napa?
Aja nesu, aja nesu. Servis iku. Manajer Astabrata. Lah, kuwi lho. Syukur mengko antek ngelone kuwi ora dibayari kowe. Sepurane sing akeh lho, Mas. Mas, Ora iso. sepurane sing akeh. Aja ngono, Mas. Bisun sik. Heeh. Abre dalange ku moh aku. Bolak-balik diajar karo wong kuwi aku. Nyapa to nyapa? Moh. Moh nyapa? Kok ngomong-ngomongan kae. kok diajari piye? Sik to. Ora tau rukun karo dalang iki, Dik. Ora tahu kok. Ora tau, mesti musuhan. Lele sik to lele ora tau rukun ki nyapa kok omong-omongan. Sing ngomong-ngomongan sapa? Lah iki mau. Lah kok ngomongan karo sampean ora ngomong karo dalang. Lah tapi saya merasa tidak diomongkan kok. Lho, mau diomongkan. Piye ta iki maksudnya? Oh iya, Sugeng Dalu Mbak Yatemin. Inggih, Sugeng Dalu Dene. Sudah lama tidak berjumpa. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Sekarang umurnya berapa? Masih 61. Oh, masih 61. Kayak kelihatan umur 7 bulan. Mosok to? Pelecehan. Lampane untune tugel sisih lho. Kayak umur Papat malah. Ora untune nyacangkeme ngono ya. Lah ya, jan ketok bagus seram jan dina iki ketok bagus iki lho brengose jan iki tenan apa. Ya Allah merasa mak kretek-kretek gitu. Mripate kuwi lho ya. Berkos karek telu mbok batek sitok kuwi lho. Mripate Mbah Temen kuwi lho. Wah jan. Wah. Nyapa kuwi lho? Miji timun. Niso miji timun mripate. Miji timun. Miji timune apa to? Untu ya. Untu. Oh. Anu sik ngaturke panuwun kanggo sing kagungan damel. Oh iya. Sing dhewe gawe sapa, Dek? Sing menyelenggarakan. Yang membiayai. Iya. Iya. Ibu Sintia Jasi. Bu Sintia to. Sintia Jasi atau Sintia Yosi? Sing daleme Malang wi. Iya. Walah, Wis kenal to kowe? Alah. Asline nu padha nekate karo aku. Ngapa kok nekat? Aku nekatku berkono nekat melayu. Loh, piye to maksudmu? Loh. Aku ngeber dek melayu. Melayu nang ndi? Nggol. Piye to melayu? Piye to? Angel kandhanane wis angel. Mulai sore lho angel. Tenan angel. Angel. Aku wis delok kowe teko ning omahku wis sepet aku. Aku Angel wis angel. Mulane aku ki moh sakjane iki. Aku wedi kok. Tenan aku wedi nek musuh cas sitok iki. Iya. Ora saweti. Alah. Saking Pak Barok kuwi lho. Nyapa kok nyandak bapakku, Pak? Iki bapakmu to, Dek? Lah iya no. Sepurane sing akeh, Dek. Wah, aku ora dibayari. Oh, dibayari. Luar biasa. Iki Dek Niken. Mau nak sampean wis mewujudkan apa ki mengatakan ya kuwi mimpi-mimpi di tahun 2021. Nah, Mbah Yatemin mungkin duwe mimpi-mimpi apa? Mbok menawa duwe mimpi sok nek mati dikijing emas. Ora apa-apa. Gak enak. Ora enak. Omongane ra enak. Angel omongane. Angel. Duwe cita-citaku sing dhuwur. Duwe cita-cita itu yang dhuwur setinggi langit dan Setinggi doa yang langit. terbaik. Iya, sing terbaik. Muga-muga lek mati ku dikubur ngono lek apik. Lah ya piye? Piye? Awakmu ki bola sapa to jane? Aku bolone buta kae. Mbok ya bola aku to Ken tak gawe teko Kediri bareng kok. Gong, sapa sampean sapa? Sampean apa mbayari aku? Ora, aku dhewe ya ora dibayar. Nah, saiki apa wae lewati transfer. ATM. Aku ora duwe rekening kok. ATM mosok ora duwe? Ora duwe. Alat tusuk manuale ora duwe kowe. Manual. Ya. Angel tekan danane angel. Sing angel kowe. Heeh. Ya. Apa mimpimu apa di 2021? Duwe cita-cita iki sing dhuwur. Apa maneh iki taun anyar 2021. Nah, tokno kawruhmu, tokno mimpimu, tokno bahanmu. Piye HP-e ya Allah, HP-e. Aku ora ngomong. Bocah ayu. Ya wis lek guyu ki mbok yo melek. Lah wong aku mbok tinggal guyu terus aku ngalih ora roh ngono lho. Heeh. Apa ngimpimu apa? Ngimpiku tahun 2021. Iya. Moga-moga Covid-19 iki cepet amblas cepet ilang. Betul. Lah, sehingga kesenian iso ngrembaka maneh. Amin. Iso pentas live maneh. Amin. Ngono lho.
Sampeyan ke pas awal-awal Covid ke ya wakeh anu ya. Jane job wis wakeh pas Covid ki terus jobmu pretel kabeh. Jere sapa? Sapa sing ngomong tak tapukane lambene? Lah napa kok? Aku ora tau duwe job. Oh iya. Ya aja ngedukne rego ngono to. Iso bunuh diri gitu. Lah nek kaya sampean lah. Sampean dek niken barang termasuk dalang murahan termasuk sinden murahan. Loh, kok iso ngono? Aku dagelan paling larang lho. Loh, Kok iso ya? Sampean setahun nak tanggapan bolak-balik. Saulan gak tanggapan bolak-balik. Terus aku setahun tanggapan ping 3, dagelan larang. lho mergo anu ngono ya, ora kuat bayari saking larange. Ora. Lah napa? Agustusan nyadranan. Heeh. Karo tanggoku duwe gawe. Wis job paten kuwi. Wis job paten. Heeh. Liyane ora tau tanggapan belas. Heeh, kena corona ilang pisan. Ora nek corona ora tanggapan kok. Lah iya maksudnya job 3 kuwi lho. Heeh. Heeh. Ayo terus saiki Dik niken ben nembang. Nembang apa, Dek? Lho. Aku. Heeh. Apa duel? Duet eneke duel. Ya Allah. Aja langgam sik. Langgam sik. Langgam sik. Dibawani. Dibawani. Tapi niku wau Tante Jessi minta request lagu Banyuwangian. Apa? Dibawani. Apa? Banyuwangi apa? Gelang alit. Oh ya. Oh, gelang alit. Bawani. Ya. Ayo suarane. Ugi katur para warga sing mirsani lumantar live streaming YouTube. Mugi-mugi saged menghibur penggalihipun. Nah, di awal tahun menika. Monggo, Dik. Oh niki kula rumiyin. Loh, lah terus apa kuwi lho? Lho tak kira duet. Jare mah duet. Jarene gelang alit. Ya wis ya wis. Ya ya Tek. Kok keluarga kethek ya. Wis wis. Ayo ndang. Bismillahirrahmanirrahim. Peh aku niki rada ndruwedhek kek. Nah, iya. Sira tau tanggapan. Alah, tanggapan pisan ae. Aja ngono kan. Aja gugah macan turu lho kan. Ngene iki malah eling sing ora-ora aku. Lah aku gemes ya mbek sampean Pak. Ono Pak Pi barang kuwi lho. Oh, ndek ora enak. Aku ya guwemes kok ora Pak Yatwi Dik niki. Aja mah nek dalan iki. Nek gemes kudu tak air keras ngono lho. Kurang ajar. Kok mesti ngalah pati lho. Sak pinten ting-tingane? Sak pinten ting-tingane? Ayo. Mampiat mayon eman suarane gending belap biangan Enak suarane. nyeram biai nuswan toro Uga niki salam kagem anu punika pepunden kula senior kula Sinten, Mas? Pak Sigit Arianto saking Rembang. Oh, Onje sugeng dalu. Menika nggih Om kepareng Ike. mirsani nggih. Sungkem kula katur, kapan-kapan kula tak sowan. Nggih, monggo. Banyu wangi kenang
Dik nih kan, Nggih. diselani dhisik. Monggo. Kesibukan di masa corona ini sampean apa wae? Aku Ah, ya wis ngono kae Mas. sekolah daring. Walah, sekolahe libur iki jek. Oh libur. Lah kegiatannya apa di masa pandemi? Ngisi konten YouTube. Walah, ya ngono kae. Terus karo Lah apa kok kabeh balah lho? aku sedih nek. Lah apa? Kegiatan di masa pandemi napa? Ya wis mek mangan turu tok Mas. Rebahan. Rebahan santuy karo dodolan gethuk nek ngarep omah. Oh iya, yang penting produktif. Bagus itu. Heeh. Bagus, lah sampean apa? Aku yo kuliah iki nak arepe. Loh, aku gak nekoki sampean, aku nekoki iki kok. Nakoni aku ya. Nakoni Aku, aku. nakoni. Iki nakoni aku kok. Wes Ora takoni yo jawab lho. Nakoni aku ya kan ya. Sing ditakoni batangnya to ya. Ya ndak. Wah, ya Pak Yan kesibukannya apa? Lah ngono lho. Lah ngono. Engko nakoni aku apa ora wi. Heeh, kesibukan corona di masa corona. Saenek corona iki sajrone corona iki. Heeh. Alah. Nek trimo kesibukane aja ngalahno aku. Ah. Aku ki mendina nek kegiatan. Contone. Contone nek awan nang nggone terminal. Ah. Nek bengi nggone terminal. Hmm. Isuk nggone terminal. Heeh. Oh. Lah nyapa keterusan nek terminal terus ki? Becak. Oh. Ya. Nyapa? Tak kira becak ditabrak bis dan heeh. Mesti playune runo, mesti playune runo. Sakne lho, sakne. Lah ning terminal kok becak iki lho. Apa yo nalar to? Ning terminal becak. Maksude ki njabane terminal. Wah, mesti nek wong medun omahe nganjuk terus Heeh. diterne. Diterne. Mas, omahku endi momane? Tindak pundi, Mas? Ngono. Lho, sing nakoni kowe to? Lho, gak mesti. Lho, lah jare sing becak kowe kok. Lho, Sing nakoni kok sing wedok iki lho. Lho ora. Iya. Nek penumpange lanang, sing nakoni swara wedok. Oh. Nek penumpange wedok sing nakoni swara lanang. Ngono to. Ya, golek pasaran kok, Dik. Iya, iya. Lek penumpangi panci. Padha pancine. Aja mancing rune to, Ken. Ayo lanjut. Dik nih Ken. Nggih. Kok ya kenemenen ya iringane ramene kaya ngono sing kedapuk kok ya lungguh. Lah yo, kayak ngono ku nyapa lho. Kenemenen kok. Aku tak joget deh. Ah, tapi rong wayahe gending muni tapi kok ngadeg kan ya ora nalar to ya. Ora pantes tak Ora lungguh. pantes. Ayo. Awit. Paten. Ge paten. Ayo. Ampun. Iki uga salam maneh. Salam maneh Pak Eko Mugiono. Pak Eko Mugiono. Iki derek nyimak Mas Akbar nanti tak tanggap. Amin, Pak. Wah, Amin. sungkem kula. Niki sing digadang-gadang niki dados ketua Pepadi. Oh, niki hebat, Piyayi. Ngangge dagelan apa ora? Hah? Ngangge dagelan apa ora? Lakon Enggak, prajurit butuhe mboten. mek Mas Akbar tok. Heeh. Wong yogane ora melu kok. Butuhe mek sama Mas. Iya. Lah Mas Akbar tok. Wah, ditangga bal-balan. Ayo, bal-balan ora iso dhewe lho piye to. Ayo. Ayo lanjut. Mana? Oh. Tekan di Mbak. Tanah abang. Kok nganjuk. Oh, tanah. Lah aku mau panas kok, kok kleru. Ayo. Capek gunung. Kleru ya dikenceng nih, yo. Tanah endah gumalare
Ayo. Mulai. Dadi. Monggo Pak Yat kepareng joget. Ngalit. Gelang alit. Oh. Iya. Ahuha, ahuha.
luar biasa. Wah. Loh, kok piye to kok gak luar biasa? Alasannya. Ambekane jange pedhot. Aku yo. Heeh. Niki pripun? Kita gemparkan penonton yang di YouTube gitu. Oh, nggih. Dik niki kan kita anu ya, ketoke urung tahu pas Masku ngasta mayang Mas Badari urung tahu ngetutke ya. Oh, alhamdulillah dereng nate. Dereng nate nggih. Heeh. Aku kangen suarane Mas Badar. Sopo? Mas Badari Mas Badar. Aja ngremuk aku dek ngenane aja dunggahno, Dik. Sik to kabeh kok ngermuk aku